Eh? Oke. Monggo. Monggo Mas. Alumni STM Pancasila. Mbak Sipa, ayo Mbak Sipa. Saben bengi nyawang kona Piye Bu, masuk napa mboten ngaten iki? Ra masuk. Ra masuk.
Baleni. Iki musuh mak-mak lho. Sing apik, ndang. Saben bengi nyawang ka iya to konang Wis, Pak De lek ngono ki urusane aku ora ngerti, panggah urung ngomongnya. aku yo ra dong Lah ya piye to iki aku apa kanca-kancaku yo ra Bu, ngeten iki enten anune lho Bu biasane. Sajene nika lho Bu. Kok lek wis dikeki sajen, apik. Nggih. Lah. Yo to Bu. Ngeten iki maksude. Mulane diblerokne. Ndang. lampunya bagus Alah. Ndang gelem ora lho Pak De. yen memajang mong karo jano kune Kowe iki karek njukuk kok angel men to Pak De. urung Nyotok dadak mok ngono ning dengsep ngono lho. kembang wae weton Lah ya mbok ngono. guna Mbak, masa ibunya joget kamu ketawa? Ya enggak lah. Ini obat awet muda. Pacitan Ibu jaremu ben ditambahi. Oh, aja gilani ngono Pak De. Pak De ngopo? Ndang. Sak mulai ibuke. Ya Bu ya. Iya iya. Ya piye kon gopo? Ora seneni to. Ora garap ringkes ya aku didukani nek Lah iya. dikompetke ya dioyak-oyak. Ndang. Panas udan panas caping gunung ngono wae ya, Mbah. Yo. Kowe ora dibayar Mbah Guru lho. Lho ya to Mbah ra ngerti to kon ndi. Atau kakean polang ya ngono kuwi lho. Ndang. Najan wadon sarwi Sore-sore kumandang suarane Etan talingan apa setia Ekelakon setia ekelakon minum mane banyu Busum monggo busum. Ya. Beksa. Yo, digayeng ke busuk Beksa yo. nggih, busum nggih. Nggih. Ding jaman berjumuran jarak kelingan Ngendi
sego jago yen mendung tak silih kabeh gunung seger bisa Zahira. Kirap-kirap ngerti sampean. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo ini ora ilang dadi padha lara apa Rungka busung lan joget rong tuh.